Kowe urip persis kudu kaya Kanjeng Nabi. Aku ini mlebu Masjid Nabawi selama saya di sana gondrong ijen. Ora ana wong gondrong tak delok-delok nang ndi ning aku tok sing gondrong. Dadi tentara khusus memperlakukan aku, mesti menteleng ngene iki. Gitu menteleng ning Ka'bah menteleng kabeh, gitu kan. Manjuk ana sing artine apik. Malah artine maksudnya dikon jenggotku sing ngendong apa? Dikon ngingu jenggot iki nek kon motong gitu. Terus tak kandhani, Mas mriki Mas. Jenggotku ini nek kula ingu niki dawa niki mboten nang ngono. Soale mriki elek mriki apik. Tak kaploki kon, lak miring aku, lak ngene aku. Tenanan kuwi. Dadi nek kene iki cukure mek sithik kene iki oke. Lah nek iki tak panjangke kan terus kaya wong lara gulu aku ngene iki. Kowe iki ya aja banget lemu mbit-mbitake wong. Nek gondrong ki pun duwe alasan ora ana nabi sing ora gondrong. Ngono aku muter kowe ya. Ora ana Nabi Muhammad ya gondrong semene iki persis. Nek Isa rada dawa, nek Musa krebo gitu kan. Nek Kanjeng Nabi Muhammad ya sak gulu ngene iki lho wis. Tur ya ora kriting ora lurus ikal ngene iki persis ya. Persis. Kuwi malah kowe sing bid'ah kuwi rambut tok cepak. Rambut tok semono, rambutnya Nabi sopo. Sunan Kalijaga ya ora. Nah jadi pedomannya jelas teman sekalian ya, bid'ah itu jangan dilakukan. Tapi wilayah bid'ah itu menurut saya ada di dalam ibadah mahdhah. Sing sholat, sing perintah resmi itu jangan dirubah. Iku wis sego gari kok pangan pora. Ning nek ibadah muamalah misalnya birrul walidain, menghormati orang tua, kuwi seje-seje to carane kamu boleh menerjemahkannya menjadi gado-gado, menjadi lotek, itu kan menjadi tahu campur monggo. Ning pokoke birrul walidain carane wong Yojo siji, wong Jombang siji, wong Amerika siji. Nek ning Amerika nyuruh bapake ora entuk nganggo Pak kudu ngoko, nek ning kene kudu ora entuk ngoko. Nek Muhammadiyah orang nganggo Sayyidina Muhammad sebab Rasulullah pernah mengatakan la tu sayyiduni, jangan disayid-sayidkan saya. Maka orang Muhammadiyah kalau berselawat selalu Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad orang nganggo. Jadi nek Muhammadiyah iki ngoko nang Kanjeng Nabi orang nganggo panjenenganipun. Nek wong NU panjenenganipun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, panjenenganipun Nabi Ibrahim, panjenenganipun Nabi Musa. Nek Muhammadiyah lebih egaliter ngoko langsung Muhammad. Ajarane dahlane ngono kuwi biyen. Dahlane wong Kauman ya. Nek dine endi dine. Dadi nek ngarepe Muhammadiyah tak koko kabeh. Dahlan tak sebut dahlan ngono ae. Bapak sapa jenenge? Iya bapake jenengan. Muhammad Dahlan. Lho, iku Dahlan jenenge ya. Anak Muhammadiyah bapake dikoko ya ora kuat atine lho. Ya toh. Misalnya bapaknya Pak Budi jenenge umpamane ya. Cinten Pak Budi. Sutrikno. Ya apa kabar Sutrikno ya? Ya loro ati to, Mas. Itu kan masalah muamalah toh, masalah budaya. Orang sanggegeng-gegeng nek pancen ning Jawa ki apike ngundang Pak ya Pak rapopo. Nah, kalau Sayyidina Kanjeng Nabi ngerti, mergo wong Jawa kok ki ra iso atine nek ngopo ki ra iso. Mulane nganggo Sayyidina, ukurane kudu ukuran Arab, ukuran Jawa. Mergo kuwi muamalah, kuwi kabudayan ngono lho. Itu. Ning ya ora apa-apa, ana sing ngoko-ngoko ya ora apa-apa, ora masalah. Gitu loh. Padahal Kanjeng Nabi itu Isra Mi'raj nganggo teori Jawa. Kok teori Jawa piye? Lho, ora nganggo pesawat. Rasulullah meng ngrogo sukma. Set Isra Mi'raj. Isra Mi'raj ping 3 jam kuwi. Ngono lho. Jer Sidratul Muntaha malaikat Jibril wis iso ngeterke meneh njur Bali. Padahal pengalamannya kan 3-4 tahun itu kalau dijumlah. Terus mudhun meneh kuwi ngrogo sukma nganggo teori Jawa kuwi. Jadi dulu Arab, Jazirah Arab sampai menjelang Irian Jaya itu semua satu jazirah. Jadi yang asing itu Cina. Maka sabda Rasulullah utlubul ilma walau bisin. Sebab Jawa kuwi kampunge dhewe. Ngono. Dadi kowe aja nganggo frame saiki aku takon, Nabi Muhammad wong Arab Bani Hasyim bener ya? Oke, nek Nabi Ibrahim wong Arab itu. Kowe iso ngarani wong Arab? Wong Nabi Ibrahim. Lho wong sing nurunke Arab Nabi Ibrahim, sing nurunke Yahudi wong Nabi Ibrahim kok. Kuwi bapak Arab, bapak Yahudi mosok wong Arab.
Dadi ora padha nabi karo Arab kira padha. Nabi Adam mau ngendi? Modar meneh to kowe. Dadi aja njur nganggo pikiran oh nek kae Arab kae Jawa. Nek aku ngomong Jawa kuwi mau dudu Jawa saiki sing beda karo Sunda karo Madura. Ora, Jawa itu satu pengertian Jawi zaman dahulu. Jawa itu yang mbae Nabi Ibrahim biyen Jawa. Kowe ya ora iso mbantah soalnya ora ndek bahan. Padha-padha. Kita lebih tua untuk lho piye manusia tertua di Sangiran kok mebengi aku runo. Manusia tertua. Kenapa Roma dulu menjajah kerajaan Roma yang besar, Gulibati Rum, tidak pernah berani menjajah ke selatan, ke Afrika, tapi ekspansinya ke utara. Kalau di utara tidak ada apa-apa, tambang tidak ada, tanaman tidak ada. Kenapa dia ke utara, ke orang Idul, sing kaya raya, ke orang Etan? Mergo zaman kuwi wis dadi wilayah awake dhewe sing ning kidul kuwi. Kita itu berkuasa di dunia dulu. Saiki dadi kere. Biyen Garuda saiki empret. Kan gitu. Nah, yang saya lakukan kemana-mana, ayo kowe iki Garuda, yo cukulke meneh Garudamu, kowe iki wong gede. Jadi memang ginekologi kita sangat kuat. Yang saya maksud Jawa bukan Jawa sekarang, Jawa dalam arti luas, dalam arti dulu yang luas. Ini Imam ini ketemu sama orang-orang Jawa Suriname sing kelakuane ngono kuwi. Monggo ora tau ning kene, wis persis suwe wis pokoke. Main yo yo sembayang yo yo. Mabuk yo yo sembayang yo yo. Selawatan yo yo, loce yo yo. Aku wong Jawa. Mlebu Islam ning janjane ya ora. Mlebu ora mlebu ning janjane yang mlebu. Wong Jawa iki mengatasi semuanya, ora iso dikalahke. Dek ngomong, Cak Nun, iya. Kesuwun ya rene, iya. Sampeyan wong Islam aku takon. Mo, aku ora gelem Islam. Lho kok ora gelem Islam? Islam iki dhuwur kok. Islam ki ampuh, suci. Dek ngomong ngono kuwi. Jenenge Yansen. Sijine meneh jenenge Surawirya. Kelakuane dan wis wong Jawa ngono kae. Lho, kok ora gelem Islam? Aku mlebu Islam. Soale Islam iki dhuwur, Islam iki suci, aku tresno karo Islam. Nek aku mlebu Islam mesake. Rusak engko Islam ya, aku pamabok. Aku rentenir kok. Aku preman kok. Masa aku mlebu Islam mesake Islam, aku ngormati Islam kok. Ha piye ngono kuwi? Fatwa MUI piye ngono kuwi? Sementara banyak orang Islam merusak Islam di dalam Islam, betul nggak? Dia tidak mau merusak Islam, maka dia tidak mau masuk ke dalam Islam. Kuwi kan fenomena, paradigma yang unik itu. Tapi oke, wong kaya ngono kene lho. Aku mau jo Islam ki apik, Islam iki dhuwur. Sing ora tak senengi ki ustaz. Lho kok ora seneng, ustaz iki mesti ngapusi yo. Ngono kuwi. Aku iki ben metu mergo dihapusi ustaz. Angger ustaz mesti ngapusi yo kediane Suriname ning Londo ngono kuwi. Oh dadi kowe ora mlebu Islam ora, Islam ki dhuwur, Islam kampuh, apik ngono kuwi. Wis piye suwe. Piye iki? Ngono ki muslim apa dudu ngono kuwi? Ngono ki muslim apa dudu? Angel to Mas. Mulane aja dumeh. Saya tanya sama Hizbut Tahrir, Abu Thalib muslim atau tidak? Pastikan. Pamannya Rasulullah muslim atau bukan? Dalam pengetahuan sejarah kita, Abu Thalib tidak pernah menyatakan masuk Islam, tidak pernah bersahadat disaksikan siapa-siapa. Aku takut sapa sing yakin Abu Thalib ora muslim? Abu Thalib tak takoni jenenganku muslim mboten. Lah ngopo kita takon? Lah ngene ku do bingung jenengan Islam. Loh, Islam ra Islam aku ora kandha kowe. Kuwi urusanku karo Gusti Allah. Aku iki pokok Islam mau dudu-duduke wong ngono kuwi. Oh, malah dibodoh-bodohke aku karo Abu Thalib. Sing apik iya, sing ora ketara kaya aku ngene iki ngono kuwi. Pas Jumatan, aku Jumatan teko ngomah. Dek ngomong ngono. Lah kok krungu to kaya ngimami aku teko ngomah. Lho apa bedane? Dek ngomong apa bedane? Aku iso to berjamaah kok kene kejidin kono lah ya iso to. Iso to. Neng nek jamaah liyane aku ora umur berawat cilik aku nang masjid. Aku ning omah wae aja nganti ngerti nek aku Islam. Semakin aku diarani ora Islam, semakin aku dicedhaki karo Gusti Allah. Oh, piye ngono kuwi wis. Angel, mulane aja dumeh, aja kami Islamen, aja kami. Aja.
imami santri apa ngono gitu. Itu loh teman sekalian. Maka orang macam Anda ini menurut saya adalah Abu Thalib. Saya tidak pernah ngecek Anda sholat apa tidak, betul tak? Saya tidak pernah punya bukti Anda bersyahadat atau tidak. Anda sholawat iya. Dan saya juga tidak peduli Anda ini resminya beragama apa. Tapi saya tahu Anda adalah orang yang bermoral baik, Anda berhati yang suci, dan Anda memperjuangkan segala yang baik untuk manusia. Kan begitu. Itulah sebabnya saya mencintai Anda, dan itulah sebabnya saya yakin Anda seorang muslim yang baik. Gitu loh. Aku yakin, dan aku rara takon kowe piye. Kancaku sing cedhak weke Kanjeng ora tau tak takoni. Tak kayak contoh wis ngerti Mas Toto ya. Ketora Harjo. Kait 35 tahun bergaul karo aku ning omahku ora tau tak lakoni agamamu apa. Wingi aku ngejak Kiai Kanjeng apa? Umroh, tiba-tiba Toto SMS. Aku kok ora dijak yo. Wah. Jebul kowe muslim to. Terus langsung aku kondo bojoku ternyata Toto sedih atine ora dijak umroh. Wes akhir langsung tiketnya diurus KTP, paspor beres berangkat, dan ternyata Toto orang yang paling khusyuk berumroh, sing paling tenanan ngurusi umroh, sing paling ngitung Kanjeng Nabi ki sapa, ngitung lebarnya Madinah piro, perbatasan kidul apa wetan apa kuwi sing ngitung kabeh Toto. Sing delok nggone perang Uhud kabeh dipelajari karo Toto. Ternyata dia lebih Islam perhatiannya daripada kita semua. Gitu loh. Jadi aja dumeh karo sapa-sapa. Jadi saya sangat menghormati Hizbut Tahrir, saya sangat menghormati Majelis Mujahidin, saya sangat menghormati semua teman-teman. Tapi saya kira kunci silaturahmi kita adalah tawaduk satu sama lain, rendah hati satu sama lain, dan berhusnudzon satu sama lain. Ojo gampang-gampang ngafirke wong. Sebab nek aku kok kafirke, aku ngaku panjenengan aku kafir arep ngopo kowe? Aku kafir, ya wis aku kafir arep ngopo kowe? Ngono nek aku, gitu loh. Dan saya tidak pernah mengaku muslim. Abi ndi ngaku kafir pengaku Islam? Aku takkan, apa ndi ngaku kafir pengaku Islam? Sing seru. Apa ndi ngaku kafir pengaku Islam? Apa ndi ngerasa apik apa ngerasa elek? Iya. Lah nek wong sing ngerasa apik terus ki wong elek. Nek wong suwah kaya elek berarti dia ngerasa apik, itu sing harus dicurigai. Karena dia selalu merasa terbaik sehingga nuding-nuding orang terus. Lah mending awake dhewe lho pancen aku ngelek. Aku lunga kaji kok didongake tak muga mabrur blasmu ngono aku. Kuwi aku njawabe ngono demi Allah. Mabrur piye? Aku iki lunga kaji ora dihalangi malaikat ya alhamdulillah. Entuk tekan Masjidil Haram wis matur nuwun, ora duwe cita-cita nganti mabrur, ora dinesoni ki wis lumayan kok dadak mabrur. Wong aku mlebu Masjidil Haram pekewuh. Ora penak alah kae sucine kaya ngono, aku kotore kaya ngene. Nyun sewu saestu niki mboten napa-napa kula mlebet ngono kuwi. Mus apa mlebu kabeh wong ya. Ngono mboten kepenake kula niki. Ustaz apa mlebu ngono kuwi. Tawaf yang ngono ki aku ngadok. Nyun sewu nggih kula mboten niat niki mergo wajib bari kula ning kula mboten kok nyedak-nyedak ten jenengan mboten Mas Ka'bah ngono aku. Mas Hajar, aku mboten kula mboten ajeng jemok-jemok jenengan kok kula ngetos nek kula kotor jenengan kursi suci kula kotor kula mboten kok. Saestu kula ngado mawon ora apa-apa to nyedak kene to wis ora usah ngono-ngono kuwi. Ya iki sak sendira dewani sithik to nyedak kene iki. Njur ane kula mboten mboten ajeng royokan nyambung jenengan kula niki ngetos nek kula niki mambu. Ora penak jenenganku suci wangi. Wis ora apa-apa to, wis apa to kene-kene. Ah mboten nah kula pun niku sing wong suci-suci niku sing brenyetok. Waduh buapan nang Hajar Aswad niku. Wah bualapan niku. Wis kula mboten nah ngene. Yo aku minggir-minggir ditendang juwer. Ah mboten nah tendang juwer. Wah akhire tendang juwer kuwi ning kono Hajar Aswad. Lho kok malah jenengan sing ngambung kula. Ngono aku terusan. Kula mboten niat ngambung lho niki jenengan dhewe lho sing ngambung ngono aku akhire. Itu kemungkinan kedua. Jadi Gusti Allah mungkin 2009 ora melu pemilu ning bar kuwi karo Gusti Allah mulai dhek melu terlibat. Nek Gusti Allah melu pemilu kan berarti mesti menang to dhek nek melu. Apa Gusti Allah iso kalah karo Megawati? Ya mesti menangin, nek dhek menang, caranya menang adalah dia menyebarkan isu di hatinya orang, dia menyebarkan pemahaman baru di hatinya pikirannya orang, sehingga demokrasinya benar-benar akan demokrasi
murni. Karena kalau sekarang demokrasinya tidak memenuhi syarat, sebab pelaku utama demokrasi sesungguhnya tidak mengerti apa yang dia lakukan. Dia milih SBY ning orang mudeng SBY, sesuk menang meneh dia orang mudeng opo sebab kok milih SBY, dia milih Mega ya orang ngerti dipilih, orang ngerti opo sebab milih Mega. Mega dhewe iki mencalonkan diri jadi presiden lagi ku ya orang mudeng, opo kok dia melu meneh iki ya orang mudeng. Dan di dalam demokrasi dimungkinkan orang tidak paham apa-apa ikut lagi segala macam. Itulah demokrasi yang memang melepaskan seperti itu, tetapi menjadi tidak matang segala sesuatunya. Oke, kemungkinan yang ketiga ini kita masuk ke omongan tak mulai dari mana ya? Waktu. Tadi kan watin. Tuhan itu kan nek kowe sumpahkan demi Allah. Wallahi ya. Nek Gusti Allah sumpah demi apa? Kan orang sing luwih dhuwur meneh to. Dadi dhek malah medun demi waktu. Demi watin. Demi masa. Wan najmi, demi bintang. Nek Allah pasti milih-milih lho kuwi. Sing dienggo sumpah kuwi mesti barang sing penting-penting kuwi kanggo Gusti Allah yang merupakan informasi dan petunjuk untuk kita. Kan ora ana ayat fal kirodah demi munyuk. Ora ana to kuwi. Wal baqarah ora ana. Al baqarah dan ning wal baqarah ora ana demi sapi ndak ada. Dadi demi pohon tin, demi langit. Jadi gue katanya penting-penting. Apa sebabnya kok penting-penting lah Pak Mustafa sedang menafsirkan. Siji. Terus yang paling banyak kan demi waktu ya. Demi waktu. Iya, aku mulai sekarang dia. Walaili ya, wadduha. Semua kan urusannya waktu. Sebenarnya waktu itu apa sih hubungannya? Kan khairun nasi anfa'ahum linnas. Jadi nomor satu tingkat manfaat dari perilaku manusia itu nomor satu adalah kemampuannya mendayagunakan waktu, betul enggak? Kemampuannya mendayagunakan waktu. Terus tambahan. Kuwi sing bedake jarum linting karo jarum mesin. Jarum 76. Nek nganggo lintingan sedina entuk semene dengan sekian karyawan, nek nganggo mesin sedina entuk semene dengan mesin. Di dalam kapitalisme kowe dihitung berdasarkan kemampuanmu menggunakan waktu. Misalnya kowe ngene iki, kowe iki menjupuk barang ngene iki. Saka kene kok salah kene. Kuwi nek kowe kerja ning pabrik lak ngono ki to. Enteng kok ngene tok, tangan loro. Ha iki kowe ngene iki 8 jam. Sedina. Kira-kira kapilen ora kowe? Kowe bali kan tanganmu mesti njoringe nang ngene to ya. Nek kowe nglindur mesti njoringe nang ngene to. Ya nek ngene lah, nek ngene. Ah, lah bahaya to kene pas ning angkot. Desekan kae ning bis njur tanganmu kapilen wong ning pabrik ngene iki anjur. Ah kena to kuwi. Anak ya Budi malah di ngenek-ngenekke ya toh. Ora kerja ning pabrik. Tapi yang ingin saya katakan kepada Anda adalah tingkat kemampuan manusia di dalam mendayagunakan waktu itu yang menentukan maju tidaknya seseorang. Salah satu pasalnya. Nek Bandung Bondowoso, meskipun dia dicurangi oleh Roro Jonggrang, tetapi dia sudah empiris terbukti, hakul yakin, ainul yakin, bahwa dia memang bisa bikin 1000 candi dalam waktu semalam. Loh, kok bisa dia bikin candi 1000 candi? Itu karena dia bisa bikin waktu menjadi lambat. Sorry ya, waktu menjadi lambat. Gue ngerti ora bedane waktu cepet karo lambat. Nek ngenteni 10 menit
Apa ngenteni sak jam karo mayahan 7 jam suwe ndi? Kowe ngenteni sak jam utawa kowe ditangkep polisi sak jam karo mayahan 7 jam suwe ndi? Nah, itu namanya relativitas waktu. Ya, relativitas waktu kata Einstein. Dan itu bukan hanya rasa ternyata itu teknologi yang disebut beliau tadi. Jadi gini, semakin cepat kamu meluncur, misalnya gini, iki wong kembar, iki sing ahli fisika engko maju ya, iki wong kembar. Pak Mustafa melu pesawat ruang angkasa ke belahan sana, nggak hanya ke bulan, ke cedak galaksi Bima Sakti. Sekarang ditemukan bahwa kita tidak termasuk galaksi Bima Sakti, kita cuma tonggone pinggiran galaksi Bima Sakti. Ini penemuan terbaru ya. Nah, ini dijarono set. Maka bagi Pak Mustafa waktu menjadi sangat lambat. Bagi Pak Mustafa ke sana itu 10 menit. Pergo dia tidak ikut perputaran matahari dengan planet-planet. Dia shortcut set. Tekan kono paling setengah jam, sak jam bali rene. Pak iki wis mbah-mbah. Sementara Pak Mustafa isi tetep semono kuwi mergo ning lunga 2 jam. Itu namanya relativitas waktu. Barang siapa dia bisa menembus putaran itu, maka dia bisa terbebas dari lambat dan cepatnya waktu. Nah, pada Pak Warwanto waktu berlangsung normal, pada Pak Mustafa karena dia sangat cepat, waktu sangat lambat. Bagi dia cuma 2 jam, bagi dia 60 tahun. Jadi itu kan kene dulure wis untune copot yae. Itu. Nah, itu satu-satunya teori yang bisa mendekatkan kita untuk memahami Isra Mi'raj. Nah, Isra Mi'raj itu kendaraannya kan barkun buruk ya. Itu bark itu artinya halilintar atau kilat atau cahaya. Apa jenenge? Petir. Dan itu tingkat percepatannya sedemikian rupa sehingga karena Rasulullah meluncur dengan percepatan itu, maka dia sampai ke Sidratul Muntaha. Kalau ditempuh dengan pesawat yang sekarang kita bisa punyai, itu mungkin membutuhkan waktu sekian juta tahun. Rasulullah menempuhnya hanya sekitar 3 jam pulang balik gitu. Jadi yang penting saya kowe kepingin duwe manfaat, dia carane waktu itu lambat. Waktu itu lambat itu maksudnya ini, kowe ming entuk sedina ning kowe iso gawe candi 1000. Semakin kamu efektif terhadap waktu, maka semakin kamu tinggi manfaatnya. Nah, teknologi Isra Mi'raj itu kita bayangkan karena ada buruk, itu kita bayangkan itu seperti teknologi barat, yaitu ada pesawat yang meluncur cepat sekali. Wes saiki kowe nek lunga kaji karo nek balik kaji kan seje. Nek lunga kaji kan bareng. Nek rene kan melawan waktu. Betul enggak? Nek kowe bali. Jadi uripmu jane wis ora karu-karuan, nek kowe nang ngarep terus-menerus kae. Kowe uripmu wis ora karu-karuan. Bar kurang 4 jam, bar luwih 4 jam sak piturute ngono kae. Nah, teman-teman sekalian yang ingin saya kemukakan supaya kita mengerti kapitalisme mengutis segala macam pelan-pelan ke sana. Nek coro barat untuk memperlambat waktu itu dengan menciptakan teknologi eksternal untuk supaya kita bisa meluncur cepat. Wes nek sing paling ora ketara ngene, nek kowe biyen telepon bapakmu, kowe saiki nyambut gawe ning Batam, kowe arep telepon bapakmu zaman semono kan kowe kudu nang sadurunge ono wartel ono nang kantor Telkomsel antri. Jadi mungkin untuk telepon ke sini kamu membutuhkan waktu paling tidak 4 sampai 6 jam. Tapi saiki kan langsung set. Begitu efektifnya waktu itu karena kamu punya handphone, karena ditemukan teknologi gelombang frekuensi kan gitu. Jadi saiki ki anytime kowe iso SMS-an. Karo salat kowe iso SMS-an. Aku suratnya dawa banget tur kleru-kleru mubeng-mubeng kayak mau. Apa tuh surat apa kuwi sing mubeng-mubeng?
Illadzina amanu wa amilus sholihati wa tawasabil haqqi wa tawasabis sabr. Kok kleru baleni meneh kan. Qul ya ayyuhal kafirun kuwi ya bolak-balik kuwi. La budu mata budun. Wah, dadi muter-muter atimbangane imame kleru-kleru kene ning mburi arep ngelekke ra iso SMS wae kan. Oke. Ini mungkin Anda belum terlalu percaya. Sebenarnya fatwanya kalau disebut fatwanya ini, nek kowe ora iso nggawe teknologi seperti tantangan beliau tadi. Kaya Finlandia nggawe handphone, kaya Cina nggawe apa, Amerika, Korea nggawe apa. Pilihannya yang satunya adalah wiritan. Topo dalam tanda petik. Topo ki pokoke kowe iktikaf. Sebut iktikaf ae, bahwa dalam iktikaf itu nanti kowe wirid apa ora, monggo. Ning pokoke pilihane wong urip loro, nek ora nggawe teknologi dengan kecerdasan dan eksplorasi ilmu yang maksimal, nek kuwi kowe ora iso, tak jaluk kowe sing sering iktikaf. Loh, hubungannya apa, Cak? Sebab nek kowe nggawe teknologi, kowe bisa membuat waktu yang sebenarnya setahun bisa kamu jadikan sehari. Jadi kamu begitu cepatnya nek waktune kudune setahun, kowe ngapusi waktu sedina wis sedadi. Nek biyen kowe gawe skripsi kuwi kowe kelingan ya jaman 20 tahun yang lalu iki gawe skripsi biyen, kowe ngerti angele gawe skripsi. Kowe kudu ana opsit, lopsit, ibin diketik ning nisor ning ngetik setengah spasi rangkep itu nganggo karbon kae wah diputer ini klek-klek nek keliru sak huruf kowe nipek iki njur dibalik meneh nipek iki 7 lapis. Jadi nulis skripsi tok wae itu bisa 100 kali lipat membutuhkan waktu dibanding nulis skripsi saiki. Nek saiki iki tek keliru delete. Find replace. Angger Harwanto diganti Harwanti wis, Harwanto replace Harwanti wis, kabeh terganti Harwanto. Begitu cepatnya sekarang. Itu kan teknologi eksternal. Teman-teman sekalian, kamu adalah anak turunnya bangsa tertua di dunia sesudah beberapa generasi anaknya Nabi Adam. Kalau Gajah Mada hanya sampai Madagaskar, tidak sampai masuk Afrika, hanya sampai Thailand Selatan dan Filipina Selatan di Mindanao. Tapi mbah-mbahnya Gajah Mada 6.000 tahun sebelum Masehi itu, bahkan di zaman Romawi itu sudah menguasai dari Peru sampai Somalia di Afrika, Kenya, Thailand dan hampir Indochina di sana, Filipina seluruhnya dan seterusnya. Jadi yang disebut Nusantara itu jauh lebih luas daripada ASEAN. Kemampuan utama mereka adalah kemampuan iktikaf tadi itu. Jadi nek wong barat kuwi nunggangi waktu dengan teknologi, nek wong Jawa nunggangi waktu dengan iktikaf. Iktikaf iki cara Jawane apa topo. Semeneng ngene iki. Kira-kira nek kowe ngene. Oke, nanti malam wiritan ayat kursi 10.000 kali. Wis. Kowe tak kei aku kiai ya, kowe tak perintah engko tekan ngomah wiritan ayat kursi ping 10.000. Wes kowe njur Allahu la ilaha wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm siji. Kowe terus mbayangke wah 10.000 kedian. 10.000 iki lagi siji. Wa wala lillahi Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm loro. Yuh 3 4 5 6 7 8 9 10.000. Aku takon, waktu menjadi cepet apa lambat? Waktu menjadi cepet apa lambat? Kowe krasa suwe apa sedelet? Suwi banget, betul enggak? Suwi banget.
janjane ya ming sak jam, ning kowe kerasane sak jam kuwi wah suwi banget. Nah, kuwi carane mbahmu. Kowe nek wis waktu dadi lambat sekali. Kan tadi dengan teknologinya buruk tadi, waktu jadi lambat toh. Oke? Jadi kuncinya piye memperlambat waktu. Nah, nek saiki kowe wiritan dengan target semono dawane, waktu jadi lambat atau enggak? Kowe krasa suwe ora? Nah, kowe tak kongkon 10.000 engko, ora nganti 1.000. Kowe engko wis ketemu malaikat. Apa sebabnya? Sebab suwi banget. Kalau kamu sudah masuk ke tingkat di mana waktu sangat lamban, berarti kamu sudah terlepas dari normalnya waktu, berarti kamu akan masuk ke frekuensi mbah-mbahmu kuwi. Kamu akan ketemu sama beliau-beliau, kamu akan ketemu sama para malaikat insya Allah. Neng sadurunge ketemu pas kowe entuk slawe kae ketemune jin. Ketemune sapa demit, sapa kae. Nah, ning nek kowe liwati terus nganti wedang suwe banget iki karo miso-miso sithik kae. Dadi cangkeme Allahu la ilaha illa ning kae asu suwe banget. Allahu la ilaha dadi cangkeme Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum atine asu dobol. Jadi kenapa wiritan itu disuruh banyak-banyak? Dulu Gusmi itu sering menangani pasien sama saya. Jadi ono pasien, saya di Surabaya, Gusmi pas sama saya gitu, terus nanti ada banyak pasien-pasien, Gus saya masalahnya gini. Terus Gusmi oke, ayo qira'a al-waqi'ah sab'a 700 lah. Ping 700. Dadi surat Al-Waqiah maca ping 700. Wis kira-kira untumu protol bola-bali kuwi. Idza waqa'atil waqi'ah laisa li waqa'atiha kadhiba khafidatur rafi'ah. Wah, kuwi ping 700. Aku kan Gus, aja ngawur to Gus. Iki dudu murid thariqat, Gus. Iki wong duwe masalah. Wong duwe masalah ya ben dhek lali masalahe, Cak. Ngono wae ya motor. Aku sering konflik dhewe karo Gusmi gitu loh. Gus, iki bocah iki kan potensi ning kono kemesake iki, Gus. Wis sing penting masalahnya selesai lah, Gus. Ora ben dhek duwe pengalaman anyar ben anu dhek ngrasakno itu. Jadi maksudnya 700 tadi itu diperkirakan wong iki tingkat ketahanane semene. Oke, nek dhek ketahanan dhuwur digawe ping 7.000. Nek kowe meng wong ecek-ecek, kowe digawe ping 70 wis modar gue begitu. Muhammad Ali ngalahke Rahman ampura Muhammad Ali. Ameng di ngene terus lebok ngono. Nah saya tanya, Abu Jahal itu petinju kelas bulu atau petinju kelas berat? Kelas berat. Dia pinter, dia hebat, ahli strategi, kapitalis yang kaya raya, tapi terancam oleh kepandaiannya Muhammad. Karena Muhammad itu seorang yang sangat jenius. Dia kaya raya. Muhammad itu direktur utama Khadijah Corporation. Dia eksportir nomor 1, importer terpercaya, dan dia sangat jujur di bidang penyediaan barang dan keuangan, maka dia digelari oleh semua orang di situ Al-Amin. Uang iso dipercaya karo ora dipercaya ki nggon duit nomor 1, betul ndak? Nggon duit sembayang nganti budak kene mu nganti ireng-ireng, nenek kowe nyolongan kowe tetep ora Al-Amin, betul nggak? Jadi Rasulullah disebut Al-Amin itu karena terpercaya di bidang bisnis. Dan Muhammad itu supplier barang internasional. Dia ekspor impor dari Afrika Utara, Eropa Selatan, dan Asia Timur. Yang tidak cuma Cina, tapi beliau bisa sampai ke hampir India. Jadi Rasulullah itu bikin aman semua orang. Pokoknya anggar barang kui sing ngurus Rasulullah Muhammad kui aman.
mesti apike mesti oke. Maka dia disebut Al-Amin. Itu merupakan ancaman bagi Abu Jahal, karena Abu Jahal juga sebenarnya seorang yang cukup Al-Amin, cuma bedanya dia tidak punya modal sebesar Muhammad. Kalah sugih karo Khadijah, tur ora duwe banyu Zam-zam. Padahal air Zam-zam itu adalah aset ekonomi yang luar biasa mahalnya di Mekah. Maka yang dicemburui Abu Jahal adalah air Zam-zam dan kepandaiannya Muhammad di dalam perdagangan. Jadi sebenarnya asal-usulnya itu adalah masalah kapitalisme. Nah, Rasulullah ada dua cara untuk supaya beliau bisa mengakhiri kapitalismenya Abu Jahal. Yang pertama secara pribadi, yang kedua secara sistem sosial. Karena Abu Jahal ini kapitalis top, maka oleh Muhammad dihancurkan dengan dua hal. Yang pertama, Kanjeng Nabi Muhammad itu kaya raya, tapi dia duitnya dikasih ke UKM di Mekah dan Madinah, usaha kecil menengah. Jadi beliau gajinya dan pendapatannya hampir 100% dikirim ke Madinah untuk bikin usaha-usaha kecil, kerjasama antara masyarakat Islam, Yahudi dan Nasrani. Teman-teman sekalian ya. Nah, maka Rasulullah sendiri tidak kaya dalam kehidupan pribadinya, mergo duitnya kabeh dienggo modal wong cilik ning dindi. Rasulullah dhewe akhirnya uripe milih urip biasa, klambine ming telu, kos di pinggiran masjid Madinah. Jadi dia adalah seorang yang benar-benar zahid. Zahid itu apa? Orang yang melakukan zuhud, orang yang bisa menaklukkan dunia, harta benda, kekuasaan dan seterusnya. Secara jabatan Rasulullah tidak mau menjadi nabi yang kaya raya dan tidak mau menjadi raja yang kaya raya. Beliau memilih menjadi nabi yang rakyat jelata, dengan cara uangnya semuanya dipakai untuk kegiatan ekonomi masyarakat, dan beliau memilih urip lara. Maka kalau beliau mengajarkan ilmu zuhud, menjadi diterima orang. Wis kowe sing prihatin, kowe rasa mangan akeh, kowe sing sering poso, kowe melarat bae ora apa-apa, cedak karo Gusti Allah, anggere aja nganti fakir. Ning nek sing muruki kowe zahid ngono ki cen wong sing ora sugih, kowe percaya ora? Nek Yai Budi karo aku karo Harwanto, kowe sing zahid kowe. Njur kowe mesti jawab karang jahe melarat tok. Kae cen ra duwe duit tok. Saiki awake dhewe kon prihatin kaya wong kae ora mergo zahid, kae mergo cen ra duwe duit. Jadi ajaran zuhud yang merupakan inti tasawuf itu baru efektif kalau diajarkan oleh orang yang telah membuktikan bahwa dirinya itu kaya raya tapi mau memberikan hartanya untuk masyarakat. Itu baru zahid. Ning nek kaya aku, kaya Yai Budi, kaya Harwanto ora iso nguruki kowe zuhud. Mungkin kere yo. Gitu loh. Nah, maka Rasulullah bisa kita terima ajaran beliau karena beliau membuktikan bahwa semua kekayaan beliau itu beliau setorkan ke Madinah, ke usaha-usaha kecil. Maka ketika Rasulullah berhijrah, beribu-ribu orang menyongsong beliau. Rumah samu wong iki gelem teko terbangane rumah samu apa? Apa mergo tresno tok? Ora, mergo wis dikai modal. Menungso ora ana kok njur meneng-meneng ana caleg teko njur wah terbangan ora ana, kuwi mergo caleke mesti wis ngekeki dhuwit. Ya ora? Ya ora? 20.000. Begitu juga Rasulullah, tidak mungkin dia disambut oleh rakyat Madinah sedemikian rupa kalau dia tidak punya peran konkret di dalam penghidupan mereka. Bukan Rasulullah nyokok, tapi beliau punya peran yang sangat konkret di dalam kehidupan nyata mereka sehari-hari. Jadi teman-teman sekalian, terakhir saya mohon ini agak melebar sedikit ke Abu Jahal dan Rasulullah, tapi intinya adalah orasa semelang ke depan. Dan sekarang kita mohon orasa apa jenis, orasa gampang masuk angin terhadap berita-berita apapun saja, yo rasa bingung karo masa depan negara, rasa takon presiden sing apik sapa ngono ya. Rasa takon ngono kuwi, sebab
kuwi salahe loro. Nomor siji, rumangsamu ana presiden nyarikin yo iso ngatasi masalah ngono apa piye? Ora iso presiden iki ngatasi masalah. Ora iso. Nomor loro, mbok kowe iki golek pemahaman dulu mengenai ibarat panganan apa sing dibutuhkan bangsa Indonesia 2009. Apa masalahnya kudu piye? Nek wis kowe ngerti panganan apa lagi kowe golek warunge lak ngono ta? Ngerti maksudnya? Ngerti dulu permasalahan Indonesia apa, baru Anda tahu presidennya. Oh, kudune presiden sing ngene. Gitu lah. Jadi bukan tanya kokinya dulu baru manut menunya apa. Menunya dulu itu apa yang Anda butuhkan, baru Anda mengerti koki yang sebaiknya Anda pilih itu siapa. Kira-kira seperti itu. Tapi kue golput ya ora apa-apa, ora golput ya ora apa-apa, asalkan berdasarkan hujah dan argumentasi yang matang dari diri Anda masing-masing. Jadi kalau ada fatwa di MAIA, Anda dibebaskan, golput ya monggo, ora golput ya monggo, asal itu karena nasionalisme Anda, karena cinta dan perhitungan Anda kepada kesejahteraan seluruh bangsa Indonesia. Wong salat karo ora salat iso ya ana apik, salat kadang ya elek, lunga kaji kadang yo elek, adzan kadang yo elek, ora angger adzan mesti apik, ora angger wiritan mesti apik. Kowe wiritan banter-banter sementara bojomu ora mangan ra duwe beras, kowe wiritan terus kuwi yo ming salah itu. Kudune bojo ngliwet ora kok kei beras, ora kei duit, kowe wiritan saking alime. Ya Fatah ya Rozak, ya Fatah ya Rozak, ya Fatah ya Rozak. Wong ngono wae nganti bojomu ora iso masak. Wiritan ngono bener apa ora? Rodo haram hukume kuwi. Ya ora. Ono sisi menafkahi anak bojo, ya anak bojo ora dinafkahi wiritan bendino kan gitu. Ya anak kowe pengusaha besar kok saya puji ora masalah. Anak pengusaha kecil, syukur kalau ada dialog. Ini enggak ada dialog, ini mencacat-cacatan kekaduan. Maaf. Jadi misalnya di Arab Saudi itu tidak mungkin Anda selawatan seperti ini. Jangankan selawatan, bikin maulid Nabi resmi aja tidak boleh. Karena mereka punya pandangan keislaman sedemikian rupa. Kalau kapan-kapan bisa dipaparkan pemetaan madhab dan non-madhab yang berlangsung di Arab Saudi dan negara-negara lain, termasuk Islam di Eropa, di Indonesia kan ya apik untuk pengetahuan. Jadi pengetahuan kita orang munyer-munyer secara abstrak. Kalau Arab itu kan ngakunya dia non madhab, jadi tidak Hanafi, tidak Hambali, tidak Syafi'i dan seterusnya. Jadi mereka ingin memurnikan Islam dalam tanda petik menurut istilah mereka. Mereka tidak percaya kepada Islam Indonesia, karena bagi orang Arab Islam di Indonesia itu yang bawa pedagang bukan ulama. Jadi mesti Islam wis luntur campur karo-karuan kayak. Jadi Anda tidak akan pernah dipercaya di Arab Saudi. Jadi orang ngene iki. Nah, Cat Stevens itu dulu juga 20 tahun dia tidak mau rekaman musik karena pandangan yang seperti itu juga. Setelah Kiai Kanjeng baru dia nyanyi lagi dan bikin album lagi. Sebab di situ tidak ada parameter yang jelas. Nanti saya mudah-mudahan bulan depan sudah ada bahan-bahannya. Semua sejarah yang pernah terjadi sejak Rasulullah mengenai musik dan fikih dan syariat Islam itu bagaimana, nanti mudah-mudahan bisa kita jelaskan di ora kerengan musik haram atau halal dan seterusnya. Itu nanti kita coba kemukakan wacana-wacananya. Kalau di Arab Saudi patung aja haram, jadi gambar wong ora ono. Ning suwe-suwe bingung dhewe, sebab gelem ora gelem kan nek raja kan njero ono gambare ning koran. Nek ora ono gambar wong babar pisan ning koran kan yo korane gambar opo. Jadi di situ ada satu aliran di Arab Saudi itu yang menyimpulkan bahwa semua makhluk hidup itu tidak boleh digambar. Jadi nek kono gawe patung misalnya unta, kuwi disigar. Jadi buntute karo bokonge sithik njur wetenge ra ono, bar kuwi lagi pundake karo ndase. Jadi di Arab banyak patung-patung sing unta ning ora ono tengahe kae. Jadi dia tidak bisa diserahkan malaikat ning unta kok kuwi ora ono wetenge ngono kan itu. Ning malaikat jero ngene ya ning karep pula unta terjane ya gitu ya. Jadi kuwi bingung dhewe wong Arab. Akhirnya saiki gambar-gambar mulai bermunculan padahal fikihnya tetap tidak memperbolehkan di Arab itu. Kemurah gelem saiki ana iklan-iklan, baligo-baligo, spanduk-spanduk. Akhirnya yo
itu gambar kabeh. Jadi itu negara yang kebingungan secara Islam juga. Jadi kalau Anda ke warung, ke toko-toko, mal-mal di Arab Saudi, itu 80% yang dijual itu pakaian wanita you can see. Jadi mengkali ini guys, seret. Nah, tank top itu mewah-mewah, terlip-terlip, dan itu dijual 80% di mal-mal. Apa itu di Mekah, di Jeddah, dimanapun, di Damam, di Riyadh dan lain sebagainya. Neng sing moro runu kabeh nganggo ireng, nganggo cadar. Dan yang beli adalah mereka. Loh, kapan le nganggo? Rupanya di dalam cadar dan abaya hitam itu terdapat pakaian yang lebih seksi dari bintang-bintang film Amerika. Begitu mereka sampai rumah, cadar dicopot, dur langsung kaya wong barat ngono kae. Dan kalau wanita-wanita mengadakan pertemuan atau pesta, itu laki-laki dilarang datang, yang hadir perempuan semua, dan perempuannya itu pakai pakaian seksi semua. Itu di Arab seperti itu. Lah nek wong Indonesia, ono wong Indonesia wedok melu dijak pesta, mereka juga gitu sampai cepot jilbab ya ora apa-apa iki lho. Wong Indonesia jawab lho, ora ya aku iki ora pengen cepot jilbab ya, aku iki ning jero omah yang ngene, ning jaba omah yang ngene. Jadi wong-wong Indonesia sing wedok-wedok dijak pesta Arab ora iso, karena bagi mereka itu bukan soal kemunafikan, itu bukan soal acting. Memang mereka begitu, jadi mereka nggo pakaian seksi ya ora iso. Gitu loh. Nah, jadi termasuk musik sini nggak ada. Di Arab nggak boleh pentas musik. Neng suwe-suwe bingung dhewe to. Suwe-suwe mosok saiki nek ning kowe nang pasar kabeh mrene ngaji. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngono kae. Kuwi ning warung ning toko unine ngono kabeh. Ning engko ning pojok liri-liri ana lagu. Mergo wong Arab dhewe ora mudeng, kuwi kok ora entuk ki ora mudeng deh. Itu loh. Saiki mata uangnya juga piye nek ora ono gambare rajane poso-poso apa. Jadi mereka bingung sendiri. Nah, nanti kita perjelas. Kalau kita kan rumusnya jelas. Ini kan bukan perintah Allah. Yang perintah Allah itu namanya ibadah mahdhah. Syahadat, salat, poso, zakat, haji itu ibadah mahdhah. Nek ibadah mahdhah ini nek tak ibaratke pari beras sego kuwi wis sego gari kok pangan, jadi rasa kok apa-apa gimana. Nek sembahyang petang rakaat ya petang rakaat, rasa di model-model kesel ngene terus sembayangnya nganggo ini Allahu Akbar sami Allahu liman hamidah, rasa ngono kuwi. Nah, itu namanya bid'ah. Itu namanya bid'ah. Bid'ah memang tidak boleh karena Rasulullah tidak pernah melakukan itu. Itu pun yang namanya ibadah mahdhah itu sumber informasinya ya bermacam-macam. Jadi kalau Anda ke Masjid Nabawi, Anda ke Masjidil Haram, kuwi wong sembayang yo seje-seje. Ana engko kelompok sing cekak-cekak ngene iki Allahu Akbar. Ngene iki. Wis tangane ngene iki ora nggo ngene. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin ngene iki. Allahu Akbar ngene iki. Ngono kuwi. Ana meneh kok tahiyat wis seje-seje. Ono sing langsung ulo apa kuwi? Kobra. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Nek tahiyat terakhir kan langsung ngene. Terus kowe kobra redeg ngene. Atahiyatu barakatuh shalawatu ngene. Aku sembahyang ning pinggire kan kekhusukanku turun 40%. Wih, pinter banget lagi ngene iki. Nah, ono meneh sing asyhadu alla ilaha illallah lagi ngene iki. Kuwi ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing ngene, ana sing 53. Iki telu, ya toh? Angka telu tahun Arab, iki ne 5. 53 tahun kelahiran saya gitu kan. Karena Rasulullah ada bahan yang Rasulullah mengatakan 53. Maka terus tahiyate ngono kuwi. Dadi sembahyang ya macam-macam. Tapi tidak apa-apa asal masing-masing punya nasnya masing-masing, tidak ada masalah. Monggo beda-beda ora masalah. Traweh ping 21 monggo, ping 11 monggo ora masalah. Dadi sak masjid iso wae sijine 11 sijine 21. Engko nek sing arep 21 terus nek sing 11 tekan 8 witira dhewe kan iso to. Kan gitu monggo tidak ada masalah. Itu ibadah mahdhah asal tidak terus sembahyangnya di model-model yang tidak seperti diajarkan Rasulullah, karena rumusnya adalah shollu kama ra'aitumuni usolli. Rasulullah kadang-kadang sembahyang ngene ngono. Itu pun ana sing bid'ah sing kepeksa dilakoni. Sebab orang mungkin
nek ora dilakoni ngono kuwi. Misale Rasulullah itu haji cuma sekali seumur hidup, betul enggak? Betul enggak? Hanya sekali Rasulullah naik haji, melakukan ibadah haji, dan ketika Rasulullah tawaf kuwi nganggo unta. Mubengi nganggo unta. Ha saiki piye wong 2,5 juta nganggo unta mubengi Ka'bah. Wis iso kok bayangke kuwi. Dadi kebeksa bid'ah to kuwi. Oh saiki nek angger wong siji unta siji. Wektune mung petang dina seluruh ibadah haji kuwi. Njur piye ngatur teknise kuwi urung nek untane ngising. Njur di tengah-tengah orang tawaf itu ana sing salat, ana sing wiritan, ana sing macam-macam. Njur piye iku nek kowe salat njur dilangkai unta kae njur piye. Nah, jadi Islam itu kan tidak mempersulit seperti itu. Meskipun Rasulullah itu dulu pakai unta, ternyata bisa diistimbat bahwa sekarang bisa tidak usah pakai unta karena tidak memungkinkan. Kuwi padha wae karo tayamum gitu loh. Nek ora ana banyu tenanan ya wis tayamum. Wong ning pesawat kowe salat we, nek pesawate antrine semono kae untuk wudu, banyune ya ora kira cukup, ya wis kowe tayamum, ya ora apa-apa. Itu ibadah mahdhur di mana ada kasus bid'ah. Nah, nek selawatan pengajian ini ora ana perintah loh. Ya ayyuhalladzina amanu pengajiono. Innallaha ma'al pengajian, ora ana. Nah, jadi ada dua aktivitas agama. Yang satu aktivitas yang namanya ibadah mahdhur, yang itu dari atas ke bawah. Yang satu ibadah muamalah dari bawah ke atas dan ke kiri kanan. Jadi kaya ngene iki inisiatif menungso dhewe iki ora wajib. Surat ora. Tapi ini mencerminkan cinta kita kepada Allah. Isinya ngarang sendiri. Ngarangnya untuk kok model-model sakarep-karepmu. Kayak lagu ini tadi aslinya kan tola al badru alaina intaniyatil wada wajaba syukru alaina mada lillahi ta. Kuwi asline ning 14 abad ngono terus ya bos. Akhirnya dikarang karo Kiai Kanjeng di model-model sidik tola al badru. Tuh. Terus ihsan harus kita cari berdasarkan urut-urutan kata di Al-Qur'an. Ihsan ki apa bedane karo arif ma'ruf, apa bedane karo apa khair apa sapi turute. Sejauh saya ngerasake ihsan kuwi artinya adalah kebaikan. Yang namanya ihsan itu kebaikan yang agak lebih tinggi dari ma'ruf maupun khair. Kok lebih tinggi? Kowe ra nyolong lak mergono hukum ra entuk nyolong. Jane nek entuk nyolong kowe lak ya nyolong ta ya. Gitu. Ya ibu di liwat simpang 5 ana ciblek. Kuwi nek ora ana ala takrobuzina kira-kira ya dilakoni ta ya kuwi. Upamane lho, upama entuk.